Ya. Mega, monggo. Anye. Monggo, Mbak. Wah, jan suarane jan apik ra. Monggo. Janji. Selendang. Selendang biru. Selendang biru amung ngenaki ati nurat tekan batin setiamu. Yo, kanca-kanca komplit. Selendang. Mangga. Selendang biru. Lah. Wes iki bar iki terus playon terus gareng metu. Tatapan janjimu selendang biru. Alhamdulillah Cen. Karo masak aku ki ngenes banget. Lah piye Kang Gareng? Lah ora tau mayang-mayang pisan genteni dalange. Oh. Ora apa-apa kan Pak Dalang menika nembe wawancara. Sapa ngerti Pak dhewe diboyong ana ing Jepang nggih, Bu. Wah. Ah, ana ing Jepang kono ya mula diwawancara asik. Nembang Kang Gareng. Nembang. Ya. Ayo nembang apa? Ning nang mangga. Ngang. Nggo ngundang metune Bagong.
Wah, ngundang Bagong iki ngundang apa iki? Sore-sore oke. padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame gaga-gaga. Wah, jan bayang temenanan iki wah. Alah betul. Asale saka telo yen ra padha atine rada gelo aja ngono mas aja ngono yo aku Dangdut yo. Wah, asik temenan. Oh slow. Oh slow. Oh slow. sore-sore Padang bulan. Hei ya. padha dolanan rene-rene bebarengan Bebarengan. rame gaga-gaga. Buka. Yen disawang kok ngawe-awe kaya ngelingake kanca kabeh aja padha sore-sore asale saka telo Iku tambane insto. asale saka telo ati rada gelo aja ngono mas aja ngono kakek janji mas aku mengko Hae. Jan bayang temenanan. Temenanan. Mora terus alhamdulillah to kowe. Oh iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah inggih ing dalu punika saged kalampahan malih nglampahi ringgit Purwakanti 3 kelir. Oh. Kita ngono kok. Sitok. Maksudnya iki 3 apa ya? 3 Tiga jagatan. apa? Sitok kok telu. 3 jagatan. Oh. Nah, karena aku senengane biasane telu e. Nah, Aku sitok wae ora rampung-rampung. Alah mbok kaya biasane mak dhewe nek wong telu ngono kae lho. Sitok wae suwe dhewe ngene. Sitok enten-entenan wis urung kowe ngono. Apa lagi? sitoke go rebutan. Inggih saderenge suka parisuka ngaturaken panuwun dhateng tuan rumah Bu Agnes ugi Nggih. Mas Gading, Mas Gadang nggih. Pak Debimo, Pak Debayu. Pak Debayu. Om Seru wis seru. Kru syuting. Nah. Pokoke kabeh wae ora iso disebutke siji mbaka siji ya Kang Gareng Kang Petruk. Iya, wis nyengkuyung wak dhewe nggone nglampahi setaune pawenang. Iki ki ujube apa ta jane iki ngene iki? Iki jane ya karo setauning pawenang. Nyetaun. Wah, iya. Nyetaun berarti wisan. Nyetaun sih. Cara biyen aku ngeteni wong ku wis dadi bayi ya. Wah, Wis setahun e. Wis setahun. setahun. Besok terus nyewu. Wah.
meninggal nek kuwi aku. Ning ngene sak Piye, Kang Petruk? Suka parisuka ayo padha kintun donga rumiyin dhateng swargi Kisina Nugraha ugi wau wonten pawartos lelayu dalang senior dalang sepuh saking Temanggung Maestro Gagra Kedun nggih Ki Legawa Cipta Karsana kapundhut kersaning Gusti. Monggo dedonga kawiwitan. Cekap. Amin. Kang Petruk. Ayo ngene iki wisan. Iki aku mau dianu Truk. Anu apa? Ana chat saka Bu Agnes. Nggih. Wong iki ujupe utawa acarane bengi iki kok diadakke kepyakan ya. Dasare kepyakan kaping 15. 15. Kaping 15. Rolas kok Setahun kok rolas. Rolas setahun ya. Wo lah wong kok senenge karo. Senengane Aku kok senengane ibu. nambahi kok. Terus iki ana utawa mengeti ulang tahun pamenang ingkang kaping setunggal. Tepuk tangan, Mas. Wah, Jan. Maer. Ora krasa ya Kang Petruk ya. Wah, ora Ora krasa. krasa. Ngerti-ngerti kok wis Setahun. setahun. Uga syukuran, Kang. Syukuran nyukuri luluse pedalangan karawitan SMKI Yogyakarta. Lan muga-muga sing padha neruske ning jenjang luwih dhuwur utawa neruske ngampus muga-muga ketrima kabeh ya Kang Petruk ya. Amin. Muga-muga sing isih ngoyak jalur mandiri sesuk ketampa kabeh Kang Petruk Kang Gareng. Amin. Amin. Aku wis nyicil ayem, Wis ketompo. wis kowe? ketampa aku. Oh iya. Oh iya. Rumah saku liku garap iki tak awur kabeh kok ketampa. Bahasan sing tenanan malah ora ketara. Heeh ya. Aku ya wis nyicil buder kok mergo urung lulus-lulus. Kowe rasa mikir sik. Aja lulus sik. Iki uga karawuhan sedulur saking Jepang Mas Petruk. Walah dalah. Saka Japanese idolaku iki. Japanese. Kimochi. Nganu. Arigato gozaimasu. Kok idolaku Jepang ki Mas anu Gareng. Idolaku Pokoke barang. anggere buka apa-apa ki Wah, nek ora Jepang ora. Heeh. Nek ora Jepang ora cenan. Maksudnya ki drama Jepang. Iki kerawuhan Kenjiro Tsuda. Tepuk tangan. Mila niki wau Mas Gading Pawukir mandhap riyen mergi Mantap. wawancara. Sapa ngerti pawenang iso Diboyong. diboyong iso ditangkap ning Jepang apa ora do kademen sesuk ning kono. Ning ya kudu do dicencang bocah-bocah mah do klithian tengan. Nah iya kuwi Mesti do goleki sing ngono-ngono kuwi mau. mesti goleki Ayo ya perilaku nih. Goleki dom sumuruping banyu kuwi mau. Wis jan baju barat kabeh kok. Wong-wong. Pokoke matur sembah nuwun. Apa ya lek nek Mas iki apa lah karang aku ora iso bahasa Jepang kok ya. Mas. Mas Kenjiro. Sudah niki matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh wonten ing dalem tunggul pawenang mriki. Ayo Kang Petruk, gek omongan. Iki wis tak aturke. Ayo Kang Gareng nggih omongan. Nah, Iki piye? aku ya wis ngaturke. Ayo Ngapa ayo ki? Ngopo ayo? misungsung. Ah iki Mas Kenjiro iki kudune gegendingan tetembangan sing kepenak-kepenak. Nah. Aku disogoki wong saka mburi iki sapa ya iki ya? Ya. Kuyayi manca ki wo nek karo budaya Jawa jan wis wah kedianan tenan. Mula kalau mongso Mbok anu menawi ngersake lagu Mas anu Gadang. Mas Kenjiro. Ya ora mudeng kok. Oh. Ya ora ngerti ya lagune wong kene ya. Mudenge iki lagu Doraemon nek wong kono iki. Baling bambu ngono. Oh ya gane komplit Mas Gareng Mas Petruk. Wah, iki komplit malah keporo ya saiki. Turah. Nganggo keris barang yoga Wah, ya nggo wong barang kok. Wah. Gandeng spesial anniversary pamenang yang ke-1. Mula
Tak sewake kabeh. Wah, kowe iki sing nyewa. Oh, lha piye udono. Kabeh do bagus-bagus isih enom-enom. Bagus. Beda karo wiyagaku dhuwur. Ora jak ngene kuwi wis ngantuk-antuk. Sing gender. Ya, ora wani. Ya mene kuwi wis minggat. Wis minggat, tak gendeni sedhelok kula gendenane, Pak. Sirna marga mlayu. Oh nggih niki aja lali kowe Mas Petruk. Piye? Ugi kerawuhan dalang kondang. Nah, Dalang maestro pepunden kula, idola kula. nggih. Pak Jumbo saking Magelang tepuk tangan. Mangke Sinten niku? Sinten? Nganu kok Pak Jumbo niku. Ora kenal to kowe? Wah, Nggih, Pak Jumbo ki wong putrane Mayang kok mah nonton Mayang ning kene ya. Wah ya kuwi gumonku ya kuwi. Tenan. Elek apa ya le mayang ya? Putrane Mayang ki mbok le Mayang nanti ora ngerti aku. Kok malah nusa lak dhewe iki. Tenan. Wah, jan. Sajake iki wis sengit delok anake terus delok rene. Nah, iya wis. Bosen kita. Bosen. Wah, wong tuwa kok. Heeh to? Wih. Heeh to, Truk? Ora. Iya karo idep-idep nunggoni ya mau kuwi ya tak WA, Pak. Nek ra nunggoni mending gelut ro aku wae apa piye ya. Oh lah. Padha karo bapakku Wah. saiki ki ora menyang ngapusi aku. Jare arep menyang arep nyewa bis 3. Nggawa mbayang penonton bapakmu. Ora. Kenek to wong iki. Oh, kenek. Nyambi kenek bapakku ki nek ora payu ngejop kenek. Ngecor bataku barang. Anu, ayo iki mau di Bapak Jumbo supados minggah wonten pepanggungan. Nggih. Mbok menawi wonten sak klimah, rong klimah. 1 kata, 2 kata untuk semangat penyemangat utawa kangge penyemangat kanca-kanca pawenang supaya padha solid, padha rukun. Heeh to Kang Petruk. Nggih, leres monggo. Monggo di Duduk. srepeke Mas Oteng. Pelayan kiteng. Duduk. Saapa-apane iki iso di. Aja lali Apa? wong pawenang ki duwe bintang tamu paten. Wah, Lah iya. dikaryake, Dikayake wong iki pokoke dikancake. dipentaske. Ora diunggahke gendeng ora marem wong. Kamar. Ayo disepoti. Nenononono ni. Yo, iki gondo kenci yo. Ayo cepet mlayu. Walah kepiye. Ah wis telat medune ngono. Telat bali meneh. Telat. Sida ora. Sida. Sida udu. Ayo rasa mecicil ngono kuwi. Sengit aku nek rocah Magelang iki. Wah, aku ya cah Magelang lho. Lah mau kepiye? Sing siji iki Arep kok- kepiye? Ana bapakku lho kepiye? Wah, sengit terus apa kowe? Ayo. Ro iki kok. Oh, Cah kok le pinter. Oh. pinter wae wong di Amin. sekolah kok ora pinter. Sing dalu Mas Reza. Kang dalu Mas Bimo. Pripun kabare sae napa awon? Alhamdulillah setengah-setengah. Sae Kok- napa sae? Kowe ngangkatke jenazah Mas. Sae kabare. Sae Mas alhamdulillah. Alhamdulillah kowe iki rada pilek nika nggih jenengan nggih. Pun mari sakniki. Pun diomben obat. Obat napa? Ultra flu. Nek ngono nek obat abit. Ah iya. Niki kula kadawan napa Mas? Ayo arep ngopo kono jungkir balik ning kono ya ora apa-apa. Ngetak kowe piye? Iki ana sing njaluk fragmen lho kowe iki. Oh, Nah. Fragmen. Fragmen karo Mbak Mega. Oh, Wah. Engko kowe gandrung to, mlayu mubeng sedayu. Heeh. Ora sendalan. Ora sendalan, ora katokan. Yo. Bar kowe gelut ro kowe. Ya ora nesu ngono kok Arep terus. piye kok? Wong rupane ket mau prengat-prengut kaya api-api o. Lah rapi kok.
Ojo nesu-nesu sa. Ojo nesu-nesu. Fragmen apa iki, Gong? Kon Piye, ngopo? Kang Gareng? Fragmen apa? Wis rasa fragmen. Fragmen pokoke. Sumindang Ngedawani wektu. Ulah Fragmen dawa. dawa. Dawa ki malah Ayo, penak kok. Pokoke saru wae aku wong iku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki pokoke nderek remen tasyakuran pawenan sing kaping setunggal Kaping tahun setunggal, Mas. sing 12 bulan sing awal tahun kemarin Mas Gading pertama bulan Mei tanggal 31 sampai sekarang pokoknya keren banget kuwi wis. Wah, jan. Dalang-dalang keren dari Yogyakarta. Ah iya. Wah ya. Yo, Nderek temen. diunggahke Mbak Mega anu Kang Petruk yo. Yo. Waduh, dimungsuhke Mega aku. Wah. Mungsuh Mega pokoke kowe. Waduh. Olah, aku ki nunggu sepot ya, di sepot. Ora disepoti. Oh, kur cerak, Sepote urung nemu nek pancinge aku duwe. kur cerak kene kok dadak disepot. Nah, aku kan suka yang Sepot kok mancing piye kuwi? Ah nek Spot wong golek mancing. sepot kae mesti anak mancing to. Wah, ya gawanu mancing kok nang ndi-ndi. Ah iya mula ya ngono kuwi. Rai sekolah ya mancing. Nggih. Fragmen. Ramen apa niki? Mas Galang? Fragmen apa Roro Jonggrang apa-apa ngono lho. Sing apik iki sing gandrung sing gandrung si Mega. Nah, Wah, iya. Resane dadi oh sing gandrung Resa berarti. Ora, aku bagus soalnya. Kowe kuwi Heeh. bagus. Ning omah duwe kaca pengilon ora kowe? Lah akeh. Tak sili ora duwe. Nyo. Nah, iki lho Mas, bagus tenan kaya irus ngene kok ya. Lah to. Apa sing gandrung Mbak Resa Mega ya? ki Ah sing gandrung Resa iki Mas pokoke Mas. Sing gandrung Resa. Sik, oh sing gandreng Mas Resa. Mas Resa. Berarti Joko Joko Bandeng. Joko Budo nek koyo aku. Joko Slewah. Joko. Wis tetembangan mawon. Walah. Ya ora. Ora mah aku. Mah aku sithik wae to. Sithik wae to, ayo to. Ojo ah. Ayo to. Nembang wae ya, Mbak ya. Nggih, manut Mbak aku wong ki loro. manutan Mas. Halo. nggih, Mas. Fragmen mawon nggih, Mbak. Mbak manut ro aku kok. Oh iki do. Ayo to Roro Jonggrang. Ayo. Ayo ayo. Jadi Ayo kowe kuwi Joko Sik Bandeng. di nganu sik, toto ki sik. Nuwun Yo. kaya Romi Arsa. Ketoprak kelampahan dening Ki Resa. Tokoh Joko Bandung dipek dangole Ki Resa. Tokoh Roro Jonggrang dipun peragakaken dening Mbak Megalodon. Lan Oh, Mega. dipun iringi kanthi wiyaga karawitan nyangga dosa. Dadi dosane dalange disangga pengrawit. Musuh monggo midhangetaken. Yo, omongan. Omongan. Ini Mas Roro Jonggrang. Wah. Oh, oh. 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 Piye Kakang? Yo, waktune omongan. Yuk, yuk. Yo, yo Ini Mas Roro Jonggrang. Oh, oh. Piye Kakang? Oh, oh. Ayo, saiki omongan tenan kono, omongan. de tak tak de. Yo, sing tenan, serius. Duarius yuk. Jonggrang, jonggrang. Opo? Wis cek. Nesu. Nesu. Ora kena nesu. Ora entuk nesu wong dagelan kok nesu ora payu. Jonggrang, jonggrang. Jonggrang. Piye Kakang? Wis ora dung-dung Mas, wis. Wis. Ayo mudun. Wes ayo mudun. Tak de. Wis gelem wae ya. Kayak wis. Ora pokoke kudu disedo, Wis, sedo. sing tenan, sing tenan. Yo. tenan ayo saiki Tenan tenan. saiki tenan aku dadi Tenan, penonton tenan. ning kene. wis. Penonton Ini Mas Roro Jonggrang. Yo, Yo, jonggrang. Ya aku tadi coba nek Roro Jonggrang. Bandung. kowe Bandung. Bandung. Bandung Jawa Barat. Bandung Lautan Api. Wah iya. Wis rasake kene omong gek ora. Ini Mas Roro Jonggrang. Piye Kakang? Wah, kok ngono kok Kakang, mangone kacang. Ngono kok Kakang.
Rene omong. Ora usah gagas penonton iki. Wah, wong Jangan di hiraukan pro-anu kok. penonton, ya toh. Nek Iya wong ndeloki kendele alok nek. Pemain kok ora Pemain profesional. ra profesional. Nah, ngono lho. Fokus karo pertunjukan. Nah. Yo. Pet ya aku karo. Rungokno. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang ket mau nimas-nimas wae lho. Lah ngeri Nimas kok tak tok kok doen. Wah. Nimas Roro Jonggrang. Wis 50 lho Nimas Roro Jonggrang iki. Nimas. Kok ganti jeji mating di Lamsari apa-apa. Jeji mating Tiram Sari. Roro Jonggrang. Piye Kakang? Kowe saka ngendi? Menek nakone ya sing apikne lho, wis saka ngendi ha ya saka lungguh kene. Oh lah ya cetha. Iya. Nek ceritane rak kowe iki ngopo-ngopo. Ya, Aku saka goleki wong bagus-bagus ki lho Kakang. kowe rasa goleki tekan kono-kono Roro Jonggrang. Lah piye? Ning cerakmu wis ana. Endi? Lho. Apa kowe ora weruh gedene semene iki? Oh, kuwi Sik diarani nganu kuwi, diarani katarak kuwi Jonggrang kuwi mesti. Kowe ngelokke aku katarak. Heeh. Kowe rumangsa ya syukur. Ora bahas katarak, bapakku katarak lho. Lah Wis diganti saringgan wingi. Mane dioperasi nek katarak. Wong ndelok omong wae. Ya Terus kowe kowe kok nangkepi Ora wong usah delok. ora usah gatekke wong kono-kono. Bakune ning kene iki mung ana aku karo sliramu. Wah, Kaya ya-yao ya. ayo. Aku kuwi duwe pepinginan. Apa kuwi Kang? Apa kowe ora krasa Roro Jonggrang? Ora. Urung diapa-apake. Urung diapa-apake kok krasa nalarine. Apa kowe ora krasa? Oh, Ora. Ora krasa. Ora. Kok krasa piye kok ora krasa kuwi? Waduh. Aku kuwi duwe pepinginan Nimas Roro Jonggrang. Napa niku? Aku kuwi pengen sesandingan karo wujuding. Wujuding. Buta apa piye? Wujuding kajiman. Roro Jonggrang ki ayune ora umum kok wujuding. Lah kowe iki do menengo. Lah sing ngetoprake sapa e? Penonton iki ya berhak mengkritik. Ngeriting ning gomik kuwi. Lumrahe iki. Serone ra elok-elok e. Ayo gek lanjut ora Toprake kalah e. ora cerewet bae gek. Ya cerewet bae ketoprak ya Ganti ketoprak. lakone gelut ro telu iki yo. Yo. Wah, keparat. Ya ora ngono lumrahe iki. Ya lagi ini, gandrung. lagi iki ana dagelan kok wani nantang dalang iki. Wah, neng jaba ngono wah. Wah, ngopo? Ora apa-apa Yo lanjut. Yo. Action. Aku kuwi pengen sesandingan marang Siliramu ngono lho. wadon. Wong wadon. Iya. Sapa kuwi Kang? Apa kowe dadak takon? Ya takon to. Ya takon. Ana Joko Bandung kok. Iki piye to iki? Joko Bandung iki piye to? Ngopo kuwi Joko Bandung? Iki Joko Slewah iki ora Joko. Mbok yo kowe iki kudune tanggap karo pengendikaku iki mau. Disauri mik. Disauri mik. Aku kowe iki nyaurono kok disauri mik. Wah, lah iki Roro Jonggrang ya rada Rada budek. Kowe aja guyang-guyu. Aku nek nyawang kowe guyu, aduh. Rasane atiku, aduh. Nimas Roro Jonggrang. Bingung ngrasane atiku anggonku arep ngomongke, ngaturke tresnaku marang sliramu, Roro Jonggrang. Seneng aku. Iya. Velocity sik. Ana ketoprak kok velocity. ya. Iki tenanan e. Ya tenan. Kono wis mikir golek ukara sing Velocity. wedok ngomong velocity. Velo Roro Jonggrange modern. Roro Jonggrang kok gaane tiktokan. Apik iki rong gandrung terus robawa. Heeh, ayo bawa yo. Nah, Wis rasah Bu. Ya wis. yo bawa. Tresna kuwi ora digambarke apa-apa. Bakune tresna iki Aku gelem karo sampean tapi ana syaratnya Mas. apa? Aja angel-angel mergo
Zaman saiki kuwi apa-apa dinger. Pajero siji, si Victor Bos siji. Terus omah. Terus Kowe pengen kuwi? Waduh. Kowe nek arep njaluk sing penting menungso ra doyan tak turuti. menungso ra doyan ki apa? Lah wong ketoprak kok njaluk mobil. Ora, aku njaluk Candi Sewu, Mas. Waduh. Kowe nyuwun apa? Sewengi kudu dadi. Waduh. Iki abot kudu tak lakoni. Kowe njaluk Candi Sewu. Iya. Ora kaya nek Bandung Bondowoso. Aja mung Candi Sewu. Candi 20.000 tak lakoni. Nek nggo tresnaku karo kowe. Kowe njaluk Candi Sewu. Candi Sewu, Mas. Sewengi kudu dadi. Sewengi Yen kudu nganti dadi. kelakon kowe bakal nampa tresnaku. Yen Iya. nganti kelakon aku mbangun Candi Sewu kowe nampa tresnaku. Iya, Kakang. Tenan. Heeh. Sius. Sius. Kowe ora ngerti Bandung Bondowoso. Saos ki apa kuwi? Kudu saos. Apa? Serius. Oh, serius. Heeh. Yo, yen kowe pancen njaluk Candi Sewu cacahe tak lakon. Bandung Bondowoso ku wong sekti. Yo ngetokke ilmu. Yo. Kocap kacarito. Kei kecap kei mrica. Bandung Bondowoso nalika semanten sigra. Manggil Jim untuk membuat candi Berjumlah 1000. berjumlah 1000. Aja kesuwen. Tadi Candi Sewu. Yuk. Roro Ya, iki Jugra. wis esuk, iki wis esuk. Wis esuk Iki diitung wis candine. gagak rahino. Hitunge candine Nah. kudu genep 1000, 1000. ora oleh utang. Sawang. Yen Tak nganti hitung. ra genep mesti genep. Tak hitunge sik. Piye to kuwi? 1, 2, 3, 9. Kok hijrah terus Oh sama-sama. ya, maksudnya di skip to kuwi. Cacah saiki lah nek ndelok YouTube di skip ngono. Oh iya. Kowe kuwi tak senengi neng kok hitung-hitungan kok ra iso. Waduh. Lah kan iso aku memilih pria baik. Alah. Lah yo aku to. Kok pede tenan to? Pede men to kowe. Kaya bagus-bagus wong rupa karo sendal ra ono bedane. Aduh. Iki Kok tak hitung nih. 1, Dihitung. 2, 3, 4, 5. Sawangan hitungan. Skip. Songo. Kuwi wis Kurang songo. siji. Heeh. Isih Lemu ngitung kuwi kepiye? di skip lho. Di skip. Rumangsaku anggonku gawe bangun candi. Kuwi wis genep 1000 kok. Dadi kurang siji kuwi kepiye? Dihitung meneh coba dihitung. Coba Sampeyan dihitung, sing Sa. ngitung kok nek aku sing ngitung kok dikira aku curang. Siji. Hitung. Tak wangi ngutungke apa piye? Hitungno. Cukup Bandung kok hitungno. Oh. Waduh. Oh. Waduh. Lah ngitunge ndi di skip ya an. Candine pancen kurang siji. Ora mungkin Nek kowe lek tetep ngocape arep 1000 kok. nampan nampa tresnaku marang sliramu apa ora? Aku wis banget tresno karo kowe Roro Jonggrang. Aku emah. karo Aku kowe. wis gaweke candi kanggo sliramu mung kurang siji. Kok kowe kebangetan ora nampa tresnaku? Aku emah Mas, aku pintar memilih Modan. pria yang baik untuk menemaniku. Syukur. Sengit aku. Kowe kudu nampa tresnaku. Emah Mas, emah. Modan. Kowe emoh nampa tresnaku. Aku ki wis tresno tenan karo kowe. Emah Mas. Emah Mas.
Kok tegel temen. Bangun candi semono kae nggo proposal barang. Golek semen. Golek tukang. Golek wong. Ora gampang tak kandhani. Wingi tak takoki wonge jare mbok utang kok. Ayo. Lah kuwi rasa tok rembug. Ora ana Bandung Iki kabeh iki kanggo tresnaku meno. Tresnaku marang kowe Rara Jembrang. Lah kok nek nganti kowe aku ora nampa tresnaku. Kuwi demit sing melu bangun kuwi. Emoh Mas, aku emoh. Kowe emoh tenan. Emoh. Candi sing tak bangun kae ana 999 kowe gemang. Gemang Mas, gemang. Kur kurang siji wae gemang kowe. Gemang Mas. Kacang. Kuwi membuktikan nek cintamu tidak. Bakso. Apa ta ki? Ngebakul kacang tuku sik aku. Tuku sik. Tak tuku sik kacang. Kacangnya Mas, kacang. Apa? Ngerebuk karo mangan. Oh yo aku yo ngelih rung madang aku mau. Ora ana Bandung Bondowoso kok. Ana. Ayo ge didadekke kek nyanyi kok suwen. Oh yo. Yen pancen kowe ora nampa karo tresnaku. Candi sing semono kae. Kowe tak dadekke gelepe Rara Jembrang. Sampai Wis dadi candi to ora iso gerak, ora iso ngapa-ngapa. ah wis meneng wae wis dadi Oh, candi. demoki apa-apane bebas. Waduh, Kacang-kacang. sing kudu tak lakoni. Kacang-kacang. Gedang. Kuwi mumpung dadi watu ah, kuwi mok kapak-kapake bebas. Kopi. Lho ana bakul. Ya aku ki yo ngerti lho. Mbok ya dituku sik kuwi bakul Oh, to. bakul iki lho. Abot. Kuwi ki dadi watu ora omong. Ya lali. Watu kok pecicilan. Lali. Raimu. Kok kaya ngene sing kudu tak sandang. Duh dewa. Malah curhat. Aku tresna karo wong siji. Ning kok kaya mengkene kang dadi lelakone. Yo, Terus ninggal katresnan. Ya. pancen wis kaya mengkene Kudune lelakone. ora jonggrang. Tak trimo. Golek wong wedok liyane nyanyi ninggal katresnan yo lah. Yo. Weh. Nah, Ayo. Ngene Nggo nambani lara ning atiku. Bangun candi Sang Pluh. Lho. Kayak nanggap Penyanyi. penyanyi. Penonton kok demok sikile pengetoprak. penonton ki bebas. Iki bakule kacang sisan ora iki? Sisan. Mumpung sisan kuwi. Mumpung nek kono Ayo kon ayo nembang. kacang. Nembang kene. Hah, Ora kepazan nih Pateng. nembang. Kepazan Arep nembang ora? apa? Biasane lintangan Duet. moro kuwi. Gelem to, duet. Duet gelem to, Mas? Duet. Mboten saged basa Jawa, Mas. Wo. Lah bahasane sane apa, Mas? Wis padha wong Jepang kok. Oh, Jepang. Bahasa Indonesia saged, Mas. Jejer pangkalan. Lho. Saged. Wis pokoke nembang rombak lala. Eh. Wis Purbawasa tak pasrahke. Ding. Bahasa Indonesiane berhenti apa? Stop. Apa? Apa? Bahasa Indonesiane apa? Berhenti. Lagi apa kowe? Apa ayo? Bahasa Apa mik? Apa mik? Stop ki lho. Stop lak berhenti to iki. Nah, ning nggonmu apa? Jeda. Ya ora iso. Nek nggonku kiri. Kok iso kiri? Lah kae nek nunggang angkot kae kiri-kiri juk mandek. Duar. Berhasil. Biar tenan iki. Berhasil. Ya. Tak kei dalan berhasil. Ayo ninggal Ya katresnan isih Mas Reza. payu kuwi. Ya isih gayeng ngono kok. Ya mat Wis Jon. nembangmu yo lah. Sik. Nembang wong loro duet. Aku lagi seneng-senenge mayang ya tak medun. Kowe ora usah lungguh. Lah kon mau. Tadi pajangan. Derek joget. Joget kowe. Aku kesel bangun candi semono akeh tak kandhani. Bawa. Wah wis ora. Pasrahke Mbak Waranggono sing ayu-ayu. Ayo. Yo, Mbak Laras, Mbak Mega. Langsung terang tung tung. Ayo Mas Bayu Kapres. Monggo.
Ayolah, ayo Mek, ayolah. Ayo, Peng. Ayo, Peng. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ora krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon ning matur suwun. Matur nuwun. Menika wonten requestan menapa Kang Gareng? Langsung wae ya ben ceket-ceket. Heeh. Iki ana WA. Wah, saka sapa? Nderek nyimak via live streaming. Keparenga kula nyuwun serampat dipun jogeti dening Ki Kobar Sutriswanto. Menapa Ki Dimas Brian. Mugi grup keluarga ageng pawenang tansah winengku karaharjan miring sambikala. Amin. Matur nuwun. Saking kula Sutopo Becak. Ampun iki. Wis mulai apa, Bang? Wah niki enten nek mboten Mas Sutris nggih Mas Dimas Brian. Apa gepeng wae ya? Napa diganti gepeng? Takon nyakil kok. Piyak. Ayo. Diganti Mas Gepeng. Ayo, Peng. Ayo diganti Mas Gepeng. Wis ayo.
Ya. Meneh kok. Leyake metu, leyake metu. Ayo terus ke. Terus. Pokoknya kudu goyang nek urung rampung. Ayo, ayo. Wes mesake tenan iki. Wis kembara blas. Wes minggat. Asik kok ngarapi gepeng. Asik seneng banget aku nek garapi kepeng. Wes mulai ke mau. Wis mulai. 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 Ayo karang wong sing Arep syuting pocong. syuting. Takoni syuting dadi apa, Peng? Dadi pocong. Sambat karo aku iki. Syuting seprono-seprene kok urung metu ya duwite. Tiwas wis diwedhaki nganti putih kok. Jane ora wedhakan ki wis do wedi kabeh kok. Piye iki Kang Gareng Kang Petruk? Lah ya wis entek ta wis ora ana Wis request. ora ana request. Ora ana lagu sitok. Ora ana Penutupan. Penutupane wis garapi kepeng mau. Wis apik banget lho kuwi penutupane kuwi. Ayo wis nek ngono. Ya gek doseba. Mengingat jam sudah pukul 23.50. Nah, wis. Tunjung udu ta? Udu. Ora. Arep apa? Manut wae, Pelayonan wae. Pelayon wae.
wis lumrahe srengenge ngulon per Ndara kula Ndara Permadi sampun kula tembak